lanjut mlebu mrene. Nah. Hop sih masih kusen rek aluminium rek bategas. Pintune wapi ana motif kocong ini ambek kayu. Nah, iki langsung nanggone area ruang tamune. Lampune don dhuwure cemerwendel ambek drop selingan koyo ngene yo. Lah, nang kene iki ana jendela sisan iso dibuka tutup. Ben opo oksigen metu ben lancar. Iki ana modele koyo sakuran ngene. Sijine mati, sijine iso dibuka tutup. Nah, saiki langsung menggo nang sebelah kiri kene iki. Nah, iki nang gone kamar tidur utamae sing langsung menghadap nang area karpote iki sing iso dibuka tutup yo. Sing pasti cacapane AC ready nang kene yo. Iki nggo AC ne oleh free siji, tapi sijine pen nggo dhewe yo. Nah, iki nang sebelah kanan kene iki tiga tempat mushola utawa tiga tempat sholat sesuai request penataane yo, share request sisan. Nah, saiki langsung menggo nang sebelah kiri kene iki nang gone kamar tidur kedua. Wis kok